¿Cómo? Awas lo, kecepet ning kono lo. Dune kerono rasa sandalan kok mlakune kok. Alhamdulillah. Apa jare, Mak? Bangunan kayak gimana? Hei. Iya. Hei, hei. Bimu tuh buah pecicilan buah. Mencolot sekarang pelak sud ngono le perang. Enggak usah, mau enggak usah ke situ-situ, Ma. Ah. Ma. Enggak usah ke situ-situ, sini naik sini. Iki jeru wale. Yo bagus lo. Bo. Bagus lo. Ya lo, kan enek kapal lo nganu, alat. Eh kok enek nancep-nancep, Ma. Iku ene arep ki nyebrang ngono lho. Ora, aku iki arep gawe kaya ngono kuwi lho, Mak.